Lève ta gueule. Iki wis magrib mari ngene. Sip. Loh kok koyo wis anu se, kena jam 5 ngono lho. Laler, aku iki mangko lho ya mari nutupi jendela ya ngono te budal rene. Bareng ku woble kene jero. Ki lho ono panganan iki lho mangko ya ora ono lho. Nawang iki buka lho. Yo. Nawang buka, kanca kudu buka. Iki kok. Itu mana? Tadi video. Ini video. Ini video. Kalau tak ini foto. Meledak lo, tadi. Aduh, kalap, awas ucul. Ucul, pandangannya ucul. Pandangannya ucul. Awas ucul. Kerasa di kulo suwe lunyu yo. Hah? Yo malu wis lunyu. Yo. Makane tak pengin lo ngalor ae. Farine lo. Ono poh iku lho male laler teko. Ayo. Kene tak jogelawang aku. Ayo. Dine. Ndo. Halo guys. Ndo. Mangan poh. Iki lo HP-nya itu. Nene. Nyetel lo anu wes jaranan. Pandangan. Wong enggak nang omah. Hah? Enggak nang omah sampean ah. Mimi. HP. HP. Nyele ya. Nyele guys, HP guys. Kawe dirotok nang. Palestina. Palestina. Boleh. Dana. Bo. Play for.